istimewa. Ketoke salah setting iki mangon. Ketoke salah setting. Heeh, ketoke. Lha tidak semua tidak telat balik ya. Oh, ya. Oh, ya ora usah ya. Kan pas atas langsung. Heeh. Oh, iya. Kene jadi gandeng. Oh iya kudune ya. Lah iki gelem ketip-ketip. Lah kok ora ketip-ketip kok langsung mate anune. Wah. Oh ya bener we. Salah setting ya. Hah? Aku mau wapras setir. Hah? Depan nongkrong pinggir jalan mau mengal. Putih sak derenge kali niwa to, Pak? Heeh. Hah. Tahu atap sebelah kiri. Taruh ini kono nek motor. Ya, aku parkir ning ngarepe kan. Ah. Ah. Oh sing anu tanjakan cekak-cekak nggih. Hah. Hah. Oh, getrek nggih, Pak? Nggih. Oh, jeneng. Nggih. Teng dene niki. Nggih, siap. Heeh. Lah niki wau mboten budal jagani sing Blitar ae jarene. Oh ya. Cari 2 bulan berturut. Loh. Lah iki. Lho lah nggih Juli sing kota berarti nggih, anu Bayangkara kota. Kota iki Dek. Jalur Ketan. Hah? Jalur Kulon. Bayangkara Ketan gawe. Oh. Kota kabupaten ini. Nggih, nggih. Oh, berarti pancet nggih. Nggih, lah nggih pancet. Jalur. Jalur ini. Nggih, nggih. Nah, maksudnya mboten gabung kali Bayangkara niku nggih. Lah iki sing geter iki gabung karo Bayangkara kabupaten. Heeh. Tanggal 17 Juli. Kota. Kota. Oh, Kota. nggih. Mangkane kok jarene Mas Bambang kok kotake Blitar ke enek loro lho ya. Heeh. Kabupaten mbek kota. Kalimantan. Heeh. Apa nih? Bambang. Bambang. Niki sih Bambang Cungkring Pare ya? larine kuru dhuwur. Pare. Ki pare. Kalipari. Kali. Iya, heeh. Jae kok kowe tau ditumpaki. Sinten? Ini ya. Liten aku. Anan fotoan, ku dudune arek-arekan. Ki lho panitiane. Panitia. Video. Hmm. Tanggal 22 Juni Iya. kita siap menyuguhkan jalur nih. Komplit, jalur basah, jalur bek-bekan, jalur super tes harus speed wes. Kabeh ono. Bukan no. Lah kene pedhok panitia ora budal ya isin no. Bukan kok gerok kae. Nggih. Ya, di sini Dharma. Wah, lha iki lek sampe nginep. Dharma jadi candi. Heeh, sampe nginep ya. Candi nyetani. Heeh. 5 kiloan ya? 5 kiloan. Heeh. Nang Tonggo ya. Heeh. Tiang pinten niki jenengan? Oh, nggih. Marane jalur
Nggih, nggih. Akhirnya kene mati ya. Lah nggih makanya. Lah kurang seminggu wis jen rapet-rapet e. Lah gelimpang. Lah kok gelimpang. Atuh to. Ya, kene jalure wadok ini dia. Nggih. Kula mawon kadang lek sampai ngisi ping pindho bareng. Nek kene memang ada. Nggih. Tapi mainane kurang. Nah. Tadi tandaan nek kene kurang pasate. Karo kali itu Kaline tebih mboten mriko? Watu nggih. Nah, Ah. satu kowe kali sing kecil, Nggih. satu karo kali sing basah. Banyu langsung berpuni banyu. Nggih, nggih. Kowe ora sumuk ning kono adi so ora apa. Wah, lek mriko wis jelas istimewa. Favorit kula lek ngilene pokoke. Pokok Blitar ya wis. Ngatur kali izin. Nggih, Ya ngatur watune rada sedep-sedep. nggih. Mbah wek. Hah? Ayo. Jadi orang tuwit. Mengarep. Ora ngerti aku. Saking senenge. Saking senenge. Kayak anak. Ah.